insan pasti pernah merasakannya. Iki lho wis bareng iso. Lah saking semangat. Ya ampun. Dinteni tekan kene kok malah bejudus tekan kono. Suwunane panitia sinden wanita rai genset. Berarti wajahnya kayak dompet. Wingi wis diesel, saiki yo genset. Ganti. Masa yo sinden ngulah malih. Sinden wanita rai mercon gini. Dadi ambiar kabeh. Iki dudu. Iya. Tak uluk salam. Iya. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh langsung. Lah iki saka ati. Iya. Langsung mbok jujuk kuwi lho.